layak nganti ing swasana sumunduning kayangan Salendra Bawana jebul negara Ngastina nontran-nontran Ratu Pringgandani tanding karo Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Wola yen pancen mengkono iki wis tumeka jangkaning dewa kang sinebut Pamuksa. Paman Prabu kula ingkang sowan ana wigati apa? Nggih ngaturaken kawuningan. Wedha dinten menika wonten Narendra Yaksa ingkang Sarahamuk. Menika Narendra Pringgandani Prabu Trembuku mboten narimahaken anak-anakipun sami nandhang katriwandan, nandhang kasangsaran. Dinten menika sumbar-sumbar negari Ngastina aja padha melu-melu. Trembuku kuwi aku sing bakal nemoni. Sinuwun inggih sesembahan kula. Sinuwun inggih guru nadi kula. Kula pun Trembuku ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka sinuwun. Trembuku wonten dawuh aja dadi gelaning atimu. Aku ora sudi nampa sembahmu jalaran. Kowe nyembah karo Prabu Pandhu sembahmu ora tulus ing ati. Gelo rasane atiku nggon ingsun darbe siswa kaya wujudmu. Ayo bola-bali wujudmu kuwi buta. Mula ora ngerti tata. Jroning batinmu kuwi bakal ngarah kelawan gurumu Prabu Pandhu. Kowe rumangsa bombong, rumangsa Kuncana murid bisa ngalahake karo gurune. Mula ora susah ndadak kowe nyembah karo aku. Ngateka ungalna dadamu. Aku aja mbok anggep gurumu, aku anggepen mungsuh bebuyutan. Wah, ketiwasan. Ladala sinuwun Prabu Pandhu ora ana ceceking atiku yen to aku bakal wani karo guruku. Nanging bareng wis ana pangandikaning sinuwun Prabu Pandhu padha saknalika kegugah rasane atiku sing nuduhake guruku dhewe yen to dina iki aku wani karo Prabu Pandhu. Aja ngluputake siswane sing luput gurune nggonmu mulang karo aku. Kowe ya ora tulus. Prabu Trembuku ora susah kowe kakeyan catur, aja kakeyan gunem. Dina yen pancen kowe wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Petunge mengkene wae. Yen aku sing mati, yen to Pandhu sing mati, idep-idep guru murid nyuwargakake guru. Nanging yen to kowe sing mati, idep-idep guru nyuwargakake murid. Oh, lah dalah yo. Bakal kondang kalok Kajana Priya. Yen to murite iso ngalahke gurune, ayo maju Prabu Pandhu.
Jong Pak Pong waru doyong ti negarmu wong layak to layak. Nganti ing swasana sumunduning kayangan Salendra Bawana. Jebul negara Ngastina nontran-nontran Ratu Pringgondani tanding karo Narendra Ngastina Prabu Pandhudewanata. Wola. Yen pancen mengkono iki wis tumeka jangkaning dewa kang sinebut Pamuksa. Pamuksa kuwi perang gedhe. Ana ratu padha ratu Sampya gugur ana madyaning palagan. Lah dalah ketiwasan iki. Wah. Ayo. Bapak guru prigel-prigelan olah kridaning curiga. Ayo pusaka permati negara Pringgondani Kyai Kolonada. Ayo kembarono lekaning atiku. Wah! Keparat Tremboko kowe pamer umuk ngungasake marang pusakamu Kolonada. Maju ka para ngarsa. Tak tadhahi lawan pusaka permati Ngastina Kyai Pulanggeni. Ayo, endi sing luwih prigel sakarepmu dadi leganing atiku. Weh. Narendra Pringgondani Prabu Tremboko kenging pusaka Kyai Pulanggeni jajanira temah dawah kalenggak
tanenget Purwa Duksina Prabu Tremboko. Amung rikala semana pusaka dawah Kyai Kala Nadah dawah wonten sak ngajengira nenggih Sang Prabu Tremboko celak kelawan tutuk tegese cedhak cangkem anyarengi pecating Sukmanira Prabu Tremboko bekos Prabu Tremboko mencot pusaka Kala Nadah tumancep wonten wentisira Prabu Padurebah sampyuh Narendra kekalih. Bobo Pandu, bapakku.